Ini mbak-i mbakku, biar ini pake mbakku. hotel ini? hotel ini. Kok mbakmu ya gak mungkin di hotel kaya gini? Lihat apa sih? Mbakmu itu dodol kacang. Lelah apa sih londoro? Tapi londor gak oleh dodol kacang. Gak ono londor dodol kacang ini gak ono. Dodol apa sih ibu anak gini? Gini, gini, gini. Nah gini, apa? Ini dulon, sampai kamarnya wakeng ini. Biar gak kamarnya gak wakeng ini biar. Saya ditambahi. ditambah iso apa sih nambah iku sopo iki asli ndeng kaplok dulu ini hotel ini tidak begini Kita tapi modelnya brewok. sama brewok bareng barang iki lawas sing brewok <s utuh> <schaut utuh> iki lho ini pakai masker camput iki masker mas iku lanang ya kan teri itu keri lah lapo wong lanang adik keri barang iki lho kon niku gak ngerti mas iku lanang lapo gawe gawe masker gawe mbak ker apa gak oleh ta yo gak oleh sih masker iki nutupi cangkemmu ambek irungmu cantuk iki ngomong kok <tutupi> saudara nutupi cangkem lho. Mas nutupi cangkem. Mangan hmm. kok gak ketutup cangkemmu? gak iso sih. Ken nutupi cangkem. Ini adalah zamannya zaman pandemi. Oh, pandemi. <tutupi> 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 nah, pan niku opo? Demiku opo? Ayo. Artek nol, kau nol-nol pandemi. Loh, kok pokoknya? Siapa so, sih ngga isek ngomong leh pokoknya anjol? Gak onak, Cik. Minang suasananya, coba kita keliling-keliling. Iya, -keliling, keliling, keliling. Boleh, boleh, nah, boleh, iya. Kok oh, jauh namburin deng ya, nangkini lho? Nang sebelah ya. ini. Gak kaya toh, Temanya, loh, era-era uh, anu ya Belanda ini? Iya, ya. ini Belanda. Ini... Kenapa kok Belanda itu membikin kayak begini, Pak? Loh, orang-orang, loh, kok orang, kan kira kok orang, kok orang, ini semua ya orang, kok orang, uh. kok orang, kok orang, kok Pertanyaanmu kok sekarang? Pertanyaanmu orang, kok orang, kok bikin Nah ini Nah, orang, harus jawabannya orang, orang, dulu. orang, terus Oh, terus kedua, orang, orang, yang bikin, kan tidak mungkin. tidak ya. Nah, hmm. iki sing kono gak perlu kono ngomong jan. Orang-orang Ini nggae apa iki, nggo? Iki topi Londo, <pusasiori> ya. Kitu-kitu ku larang gitu. Topi Londo. <pusasiori> hmm. Oh, topi Londe gaes kok gawe karang ta? kok ngene tok ya. Topine kok ngene tok. Gaes kok nganggar topi, to topi Liane <ssiori> ta? Kok topi kok srebe ngene. iya iki jenenge topi Londo, itu untuk... Uh... Kalau ada panas atau apa, itu terlindung kita, wajah kita. Oh, itu. panas yang ngelindungi oh. awak Nah. Itu ngak ngetah kok, nah panas yang ngelindungi awak Nah, panas itu... Ngelindungi awak mu. Loh. Loh emang. Topi ini panas. Topi ini ngelindungi panas. Nah. Bawak nah, nah, mu gosong. Loh, topi ini ngelindungi panas. Kali mati loh, mesti gak jelas. topi ngelindungi panas itu apa maksudnya? topi ini di, kalau dipakai uh -huh. itu panasnya terlindung oh berarti panas itu dilindungi karo pakai topi Oh pakai lah <laughs> ya topi ini dipakai iya yang yeah. dilindungi apa? ya waku wajahku supaya nggak hitam oh jadi pers persis Belanda terus oh berarti panas karo hitam mau dilindungi karo topi nah Loh. Loh. Panas karo ikan, diri-diri toh. Kau nanah, yang bahu pula ting ngomong Aku ngomong bahu, kau ini ke telung polo dino. Padahal orang ulang, eh padahal orang tahun, ngerti? Gak iso, sing bulu itu kutangkemu. Kan apa? Kamu lontol loh, kakek macem Iya, gak apa-apa. Iya, aku wang Indonesia loh. Bapak 10 November loh. Loh, apa-apa? Kau lihat kakeknya situ, dah disuelas kan gak iso. Kau tak kurangi situ, dah disongo. Kakek apa kan? Duh, Ayo, 10 November.